بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على ايه، اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد أبو بكر صحابة نبي عمر عثمان سيدنا علي para sederek monggo sholat jamaah supados angsal ganjaran ingkang kata menawi repoti pagi-pagi godaning setan ampun dituruti. Gada putra monggo diwola ngaji yen boten saged pasrahaken Pak Kiai ngaji Quran kita berjanji yen boten saged akhire rugi rugi dunya ora dadi apa-apa rugi akhirat bakal disiksa siksa kubur setengah mati munkar nangkir podo ngebuki. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Abu Bakar sahabat Nabi Umar Utsman Sayyidina Ali para sederek monggo sholat jamaah supados angsal ganjaran ingkang kathah menawi repoti pagi-pagi godaning setan ampun dituruti. Gada putra monggo diwulang ngaji yen boten saged pasrahaken Pak Kiai ngaji Quran kita berjanji yen boten saged akhire rugi rugi dunya ora dadi apa-apa rugi akhirat bakal disiksa siksa kubur setengah mati munkar nangkir podo ngebuki. Sallu ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Urip ning alam dunya ora selawase mengko podo balik marang umahe umah gedong swarga kanggo kang podo iman utawa neraka kanggo kang nurut setan sanging sore surga iku ana bengawan kang banyune milih putih tinimbang poan sira aja bunga sugih dunya bondo
Dunya benda iku mangsa langgeng, bunga sirasuki ilmu agama, kanggo sangune mlebu marang swarga. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallu ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa Allah al-Malikul Haqqul Mubin, Muhammadur Rasulullah, Shadiqul Wa'dil Amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Eling eling sira manungsa padha tepeto sadurunge mati, mumpung durung katekanan malaikat surupati. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Nalangsa rasane wong nang neraka, klabang kures kalajengking, klabang teni ulat keni, rantai keni kata keni sawisane wong kang tersat, cukup mampang dawuh pangeran, cukup mampang dawuh pangeran. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Sallu ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Lailas ulil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi.
وحبني توبة واغفر ذنوبي، فإنك غافر ذنبي عظيم. Aduh Gusti, kula sanes ahli suwarga, nanging kula boten kiyat wonten neraka. Kula saben dinten dipun suta, kados pundi mundhak kathah dosa kula. Lahi lastulin firdausi ahlan wala aqwa ala narin jahimi, fahab li taubatan waghfir dhunubi, fa innaka ghafirun dhanbin adhimi. Sallu ala Nabi Muhammad.